Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hikam halaman 85 ya. Juz 2. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fid daruni amin. Walidalan krono arikilah wa minhum Abu Bakrin kala ngendika sapa al-musannifu musannif faqat kala lan teman-teman ngendika sapa Abu Bakrin Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an di Aisyah ta maring Siti Aisyah radhiyallahu anha lamma nazalat semangsane tumurun apa baro'atuha lebarane Aisyah minal ifki saking berita goroh saking khobar goroh ail kibbi tegese goroh ala lisani Rasulillah ing atase risane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil Qur'anil adimi tegese dalam Qur'anil adim kang agung ya Aisyah ta ngendika ing lafal ya Aisyah citane se Aisyah kuwi di ana kabar Aisyah zina karo Sofwan bin Mu'attal. Pertama sing nyebarke kabar kuwi jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul, ketuane wong munafik. Ngasek Kanjeng Nabi meh percaya. Aisyah mulih nok daleme Abu Bakar. Wis ngasek gering. Akhirnya ono ayat sing nerangake medun bahwa Aisyah itu suci, ora zina. Lho gandeng ono ayat Quran sing nerangake Aisyah kuwi suci, akhirnya Abu Bakar matur karo Aisyah, "Kalau kowe matur nuwun karo Kanjeng Nabi, sebab ayat sing tumurun sing nerangake awakmu suci kuwi lewat Kanjeng Nabi." Tapi pada waktu itu Aisyah ora gelem matur nuwunku karo Allah. Lah, pada waktu itu Aisyah makomnya makom fana. Dewi Abu Bakar masih melihat sebab Kanjeng Nabi sebabnya. Makanya Kanjeng Nabi makomnya bakok. Jadi dhuwur sapa? Dhuwur eko Kanjeng Nabi. Abu Bakar makomnya bakok. Yo matur nuwun Kanjeng Nabi, yo syukur kalih Gusti Allah. Napa niku ya Aisyah tu ing lafal ya Aisyah tu iki ngendikane Abu Bakar. He Aisyah, uskuri syukura sapa sira Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam di anna baro'ataki krana sak temene lebaran sira. Maksudnya lebaran ki kowe dibebaskan oleh Allah sangka tuduhan zina mau. Iku sababuha utai sababe baro'atuki iku Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wala tahsul ngapa niku illa bi barokatihi. Walam tahsulan ora hasil apa baro'atuki baro'ataki mau illa bi barokati kejaba kelawan barokah Kanjeng Nabi. Bayastahiku mongko ngahaki sapa Kanjeng Nabi asyukra ing syukur mingki saking sira wadon. Aisyah kono awakmu matur nuwun karo Kanjeng Nabi sebab ayat sing nerangake awakmu suci ora zina kuwi lewat Kanjeng Nabi. Fakolat mongko ngendika sapa Aisyah, wallahi demi Allah lah askuru ora syukur sapa ingsun illallah kejaba ing Allah. Sing kula syukuri namung Allah. Aku mau kon syukur karo Kanjeng Nabi. Lah, pada waktu ini Aisyah makomnya fana di annaha krono sauni Aisyah bidalikal waktu ing mengkono waktu iku ibatun kang ghaib kang sirna an Aisyah saking pengrasane Aisyah munhumi satun tur kang silem bil anwari ing lem pira-pira nur lam yaro lam taro ora ningali sapa Aisyah ghairallahi ing liyane Allah. Artinya pada waktu itu Aisyah makomnya makom fana sehingga yang dilihat cuma Allah. Kon matur nuwun Kanjeng Nabi ora gelem dallaha. Ya, berarti Abu Bakar ngatukon Aisyah kon matur nuwun karo Kanjeng Nabi. Abu Bakar menunjukkan pada Aisyah makom yang lebih tinggi daripada fana, yaitu makom bako. Makom bako kan masih melihat sebab kon matur nuwun karo makhluk. Paham maksudnya ya? Dallaha nuduhaken ing Aisyah sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu alal makomi ing atase makom al akmali kang luwih sampurna makomil baqoi rupane makom bako al muqtadi kang naterapaken di itbatil asari maring netepaken pira-pira makhluk. Aisyah kono lu matur nuwun karo Kanjeng Nabi sebab ayat sing nerangake bebasmu saka zina lewat Kanjeng Nabi. Berarti Aisyah tapi Aisyah pada waktu itu masuk makom nah terus Abu Bakar ngakon Aisyah kon matur nuwun karo Kanjeng Nabi berarti menunjukkan makom yang lebih tinggi daripada fana yaitu bako. Ainade napa nadri tegese ningali napa niku lil khalqi maring makhluk wamin jumlah wis sithik wamin jumlatihim lan iku saking jumlahi aladina. Jadi wong nek wis masuk makom bako kan orang tersebut itu sangat bermanfaat sekali iso barokai wong seki tare
iso. Tapi biasane wong sekitare do ora ngerti. Ning anane wong kuwi iso dadeke barokah orang sekitarnya, orang tersebut. Nah, keterangane ndek wingi kan ngono. Napa niku jenengane wamin jumlatihim lan iku setengah saking jumlahe alladzina Rasulullah utai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa muqtadun nadri utai patrapane ningali wamin jumlatihim keliru ya lan iku saking jumlahe napa niku jenengane khalqi jumlahe kuwi asar utawa khalqi Rasulullah utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyah dari Abu Bakar kowe iki maturno karo Kanjeng Nabi sebab ayat sing nerangake kowe bebas saka zina kowe lewate ya Kanjeng Nabi. Berarti Abu Bakar menunjukkan pada Aisyah untuk masuk ke makom yang lebih tinggi yaitu makom karena makom bako itu masih melihat makhluk wis pol mentok fana medune melihat dan termasuk makhluk yang dilihat itu adalah Rasul. Karena apa? Ayat yang menerangkan bebasnya Aisyah dari zina lewatnya Rasulullah. Paham ora? Wis ngono. Napa wamu tadan nadri utawi patrapane ningali ilaihi maring kholku iku syukruhu matur nuwun to nyukuri ing kholku sumastadalla nuli nuduhaken sapa musonep. Dadi wa min jumlatimu ora aladina wong sing makom bako ora Kang ya. Wa min jumlatim rujuke benerke iku saking jumlahe kholqi. Dadi makhluk sing perlu disyukuri gitu. Napa karena lewat jalur makhluk tersebut termasuk siapa Kanjeng Nabi. Kaya contoh ndek ya. Sampeyan entuk hadiah karo Pak Lurah 100.000. Sampeyan ya kon matur nuwun karo Pak Lurah. Karena dia menjadi sebab kowe entuk duit 100.000 sak juta saka Gusti. Iki ya ngono. Gandeng Aisyah ki ayat sing medun sing nerangake bebase Aisyah saka zina kuwi Kanjeng Nabi, maka Kanjeng Nabi termasuk lantaran perlu dimatur nuwuni. Ini maknane ngono. Napa niku sumastadalah muli nuduhaken sapa musonep ala annahu ing ngatasi sakmene kelakuan iku yang bagi sayukja apa sukruhum nyukuri ing kholku bikolihi kelawan ngendikane musonep waqat qala ta'ala lan teman-teman ngendika sapa Allah taala an tegese uskur syukur sapa sira li maring ingsun wali-wali daikalan maring wong tuwa loro sira waqala lan ngendika sapa jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaskurullah napa la yaskuru ora napa niku jenengane la yaskuru wa ila yusibullah man la yaskurunas apa la yaskuru orang ganjar sapa Allahu Gusti Allah ngene la yaskuru orang ganjar wa fa'ilu syukri huwal abdu wa rafu ailayu napa niku jenengane iya ana dua kata ya wa qala lan ngendika sapa jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yaskuru ora napa niku ini manane siji sik mbok manene ngene kena Kang la yaskuru orang ganjar utawa ora syukur sapa Allah Gusti Allah sing dalam kurung sik man ing wong lam yaskuri kang ora suklam la yaskuru kang ora syukur sapa man annasa ing menungso. Allah ora bakal ganjar wong sing ora gelem syukur nang gone menungso. Kuwi kapan Allahu diwaca napa rofa. Diwaca nasab yo kena Kang. La yaskuru ora syukur sapa abet Allah ing Gusti Allah. Binasbi kelawan nasab lafal Allah. Wa fa'ilu syukri utawi fa'ile syukur wal abdu yaiku kawula. Warafu napa niku jeneng wal abdu warafu binasbi kelawan nasab waraf ilan kelawan rofa wajah loro wajah aila napa niku jenengane yusibu bener yusibu ya Kang ya sak terus kok bak tak piye yusibu wi ya sak ya ba bener ke nggonmu apa nggonmu ya oh ya sebutu la yusibu bener ke la yusibu orang ganjar sapa Allah Gusti Allah niku man ing wong lam yaskuru kang ora matur nuwun sapa man anasa ing menungso wala yardolan ora ridho sapa Allah lahu maring man dalika ing mengkono-mengkono ada musyukri dalika ing mengkono ora syukur iki tulisan nang dhuwurku ben maknane genah jadi lafal Allah kuwi kena diwaca nasab kena diwaca rafa saiki sing diwaca rafa sing diwaca rafa la yaskuru orang ganjar sapa Allah Gusti Allah man ing wong la yaskuru kang ora syukur sapa man annasa ing menungso. Jadi Allah ora bakal ngei ganjaran wong sing ora gelem syukur nang gone menungso. Kuwi sing Allah diwaca apa Kang rofa. Saiki sing diwaca nasab. La yaskuru ora syukur sapa abdu Allah ing Gusti Allah.
napa niku la yaskuru ora syukur Allah ing Gusti Allah ngono sapa man wong la yaskuru kang ora syukur sapa man annasa ing menungso ora diarani syukur kepada Allah orang yang tidak terima kasih kepada manusia paham ora jadi bawaca la yaskurullahu man la yaskurunas yo kena dibaca la yaskurullaha man la yaskurunas nggih angsal wis pokoke intine ngono lah kowe nek entuk nikmat lantaran wong kowe kon matur nuwun karo wong tersebut sebab dia menjadi lantaran tekane nikmate Allah dumateng sampeyan sing salah ki melihat orang tadi lali karo Allah kowe sing kliru bayam bagi mongko sayogja apa asukrullahi syukur maring Allah di annahu makrono sakni Allah iku Allah didat haroka kang ngubahaken sapa Allah di qalbal abdi ing napa niku atine kawula wa syukrul abdi napa niku jenengane wasukrul abdi lan sayukja apa syukur ing kawula di annahu krana sami abd iku wasitatun kang lantaran dadi lantaran wera sampean dikei dit Pak Lurah 1 juta sampean kon syukur kali Allah karena Allah sing ngubahke atine Pak Lurah sing nggo aweh sampeyan yo sampean kon matur nuwun karo Pak Lurah sebab Pak Lurah dadi lantaran paham mboten ya wadoru utawi kang bahayani wal bukufu yaiku mandeg mahulum sartane abet wal ghaibatulan samar to sirna ane robbi ando saking pangeran kuwi sing bahaya matur nuwun karo Pak Lurah lali kalih Gusti Allah rumangsane sing nekakno rezeki Pak Lurah sing aweh rezeki Pak paham wis wakanat lan ana sapa Aisyah ya napa wakanat lan ana sapa Aisyah iya yo Aisyah Aisyah tu tegese Aisyah bidalikal wakti ilmu mengkono waktu iku mustolimatan wong kang ilang an syahidiyah ando saking pengrasane Aisyah ki bali nek cita mau neh jadi pada waktu ayat sing nerangake bebase Aisyah sangka zina kuwi lewat Kanjeng Nabi Abu Bakar ngakon Aisyah kon matur nuwun kalih Kanjeng Nabi tapi Aisyah menolak karena pada saat itu Aisyah makomnya makom fana ai makhudatan tegese kang den alap an isyasiya ando saking pengrasane Aisyah ho ibatan tur kang sirna an hukmi basyariyatiha ando saking hukume bangsa menungsane Aisyah wal istilamu utawi lafal istilam iku halatun tingkah napa tak tarikang anyar teko apa halah al abda ing kawula min tajallillah nggonmu ana Allah ora min ya sing bener nggonku Allah ora ono ditambahi iki mbok kebusek tulisane min tajallillahi saking ngedenge Allah alaihi ing atase abdun bisifatil qahri kelawan sifat nyereng fatahibuhu mongko ghaibaken fatuhibuhu monomon fatuhibuhu pat napa niku fatahibuhu mongko ghaibaken apa halah ing abd an isasi saking pengrasane abd jadi pada waktu itu Aisyah makomnya makom fana sehingga ndeke ora napa anane mung Gusti Allah makane kon syukur kare Kanjeng Nabi ora gelem ghaibatan tur kang ilang utawa sirna anil asari ando saking pira-pira labet wa hum utawi asar iku al makhluqatu pira-pira makhluk falam tasyhad mongko ora ningali sapa Aisyah ilal wahidah kejaba ing Allah kang siji al qahar kang moho nyereng utawa maha murba wasesa kang moho nyereng jadi Aisyah ngertine mung Allah tok ngertine makome fana makane kon syukur kali Kanjeng Nabi ora gelem Babi kolihi lan iku ilm ngendikane musonep wakanat rupane dawu wakanat lan ono sapa Aisyah fi dalikal wakti isyaratun utawi isyarah ila anna dalika maring sak temene mengkono mustolimatan kae iku lesa ora ono apa dalik iku halan tingkah laziman kang tetep laha kedue Aisyah fi jami'i awqatiha ing dalem sakabehane pira-pira wektune Aisyah bal tarokot balik bal tak napa takrok terus bal napa niku anhu napa niku beningane bal tarokot balik dadi munggah sapa Aisyah anhu ando saking dalik ila makomil farqi maring makom pisah tegese makom bakok lho dadi Aisyah kok no makom fana bukan berarti no fana terus ora iso munggah mboten suatu ketika nggih munggah no makom bakok utawa makom farqi wa huwa utai makomil farqi kuruyatul haqi ningali Allah kang hak mal khalqi lam sartane makhluk jadi nak makom bakok utawa farqi iki ndelok Allah ya ndelok makhluk makane yo terima kasih karo Allah yo syukur kalih menung so lorone dilakoni kabeh
Faqala lan ngendika sapa Musonep radhiyallahu anhu, lama suila semangsane den takoni sapa Musonep an qaulihi sallallahu alaihi wasallam saking ngendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wajulat lan den rupane dawuh wajulat lan den dadiaken apa qurratu aini penganteng-antenge mripat ingsun fi sholati ilm salat. Iki pripun Kanjeng Nabi kono kata-kata niku napa niku Ibnu Athaillah nggih ditakoni wajulat qurratu aini fi sholat. Niku maknane pripun Ibnu Athaillah? Kanjeng Nabi kok ngendikaken penganteng-antenge mripate Kanjeng Nabi kuwi pada waktu salat. Qurratul aini utawi penganteng-antenge mripat iku kinayatun kinayah an ghayatil farahi saking katoke bunga wasururi lan tegese bunga waladati lan enak maka anahu mongko kaya-kaya sakne Kanjeng Nabi iku yakulu ngendika Kanjeng Nabi wajuilat lan den dadiaken apa ghayatu farahi katoke bunga ingsun wasururi lan bunga ingsun waladati lan enak ingsun bisolati ilm salat. Jadi Kanjeng Nabi kuwatine paling bunga pada waktu salat musyahadati Rabbi krana ningali ing pangeran fiha ing lem salat hadaka ora ana te mengkono qurratul ain yu khosun hadaka ana te mengkono qurratul ain fi salat iku khosun kang khusus napa hadaka ana te mengkono juilat qurratul ain fi salat niku yu khosun kang khusus bi lawan Kanjeng Nabi amli huri utawa kedue liyane Kanjeng Nabi min ummatihi saking ummate Kanjeng Nabi min umati saking umate Kanjeng Nabi. Terus lafale apa Kang? Minhu iku saking dalik napa niku jenengane sirbun utawi dunduman. Napa min umati saking umate Kanjeng Nabi. Napa niku amli ghairihi balik ana toh iku kedue liyane Kanjeng Nabi. Min umati saking umate Kanjeng Nabi. Minhu saking zaka kuwi. Minhu saking zaka sirbun utawi dunduman bikasih kelawan kasuwesen. Waqaluhu utawi ngendikane napa niku jenengane sa'il napa niku utawi ngendikane sa'il nasibun wa nasibun lafal wa nasibun lan dunduman iku tafsirun nafsiri lahu maring sirbun fajaba mongko jawab sapa musonef. Terus Ibnu Athaillah pertama ditakoni lah maknane juilat qurratu aini bisulan niku pripun Ibnu Athaillah? Oh sing dimaksud Kanjeng Nabi niku paling bungah pada waktu salat. Terus takone meneh lah. Niku sing saged ngoten namung Kanjeng Nabi tok utawa umate ya ana bagian di situ. Ana bagian juilat qurratu aini fis salat apa mung khusus Kanjeng Nabi? Apa umate nggih saged? Pak Jabah mongko jawab sapa musonep inna napa niku inna qurratal aini sak temene penganteng-antenge mripat dikasil hamzati kelawan kasul hamzah ing kanat lamun ana apa inna iku min kalamil musannifi saking ngendikane musonep wa fatihalan kelawan fatih hamzah ing kanat lamun ana apa inna iku min kalami ghairihi saking ngendikane liyane musonep inna qurratal aini sak temene penganteng-antenge mripat hoyatal farahi tegese katoke bunga wasururi lan tegese katoke bunga bisuhudi kelawan ningali suhudi jalalil haqi tegese ningali keagungane Allah kang hak subhanahu wa taala wa jamalilan eloe Allah iku ala qadril ma'rifati kelawan kira-kirane makrifat bil masyhudi kelawan dat kang ditingali. Jadi tergantung makrifatnya ya. Semakin dia makrifat kepada Allah ya semakin ladat, semakin bunga. Wa huwa utai masyhud iku al haqu Allah subhanahu wa taala. Par rasulu mongko utai jeneng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku laisa ora ana apa makrifatu ahadin makrifate wong suwiji gunaka ilm kono-kono bil masyhud iku kami makrifati kaya makrifate jeneng Nabi. Jadi ora ana wong sing makrifate kaya makrifate Kanjeng Nabi. Falaisa mongko ora ana apa qurratu ainin penganteng-antenge mripat iku kakurratihi kaya penganteng-antenge Kanjeng Nabi. Jadi maknane ngeten Kang. Kanjeng Nabi kan ngendika, paling seneng aku pada waktu salat. Sebab pada waktu salat iso musyahadah nang Gusti Allah. Terus Ibnu Athaillah takoni neh, napa niku khusus Kanjeng Nabi apa liyane Kanjeng Nabi nggih saged? Lah iki dijawab sing cara intine garek tergantung makrifate. Ora ana wong sing makrifate kaya Kanjeng Nabi. Makane sing iso qurratul aini fi shalah namung Kanjeng. Liyane qurratul aini bisolah, ora fi shalah tapi apa? Bisolah. Paham ora? Sebab derajate sangisore Kanjeng Nabi. Napa niku wa maklumun wis. Wa hasilul jawab uti hasile jawaban iku anna qurratul aini sak temene penganteng-antenge mripat iku lesat ora ana iku khosotan kang khusus bi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
bal kama takunu balik kaya oleh ana apa qurratul ain iku liwirihi kedue liyane Kanjeng Nabi walakin qurratu ainihi tetapi utai penganteng-antenge mripate Kanjeng Nabi iku adamu luwih agung min qurrati aini ghirihi tinimbang saking penganteng-antenge mripate liyane Kanjeng Nabi. Ibnu Athaillah sing iso qurratul aini bisolah niku namung Kanjeng Nabi apa liyane Kanjeng Nabi nggih saged dijawab cara kesimpulannya jawaban liyane yo iso ning yo ijih menang Kanjeng Nabi paham ora wis dadi sing qurratul ain seneng pas salat yo liyane Kanjeng Nabi iso ning yo ijih kalah karo Kanjeng Nabi wa maklumun lan iku kang den weruhi ana qurratul aini utawi sak temene penganteng-antenge mripat iku latah sulu ora hasil apa qurratul ain ila liman kejaba kedhe wong dahabat kang ilang andu saking man apa alwasa bisubira-bira waswas an-nafsaniyatu kang bangsa nafsu wa syaithaniyatu lan kang bangsa setan amaman anapun utawi wong kana kang ana sapa man iku mahmuron kang den napa tutupi iku mahmuron kang den tutupi sapa man kang den tutupi sapa man fiha ing dalem wasawis faqalilun mongko iku kang kidhe antah sula utai jento hasil lahu kediman apa qurratu ainin penganteng-antenge mripat au khuduru qalbin utawa hadiri ati bena yadil haqi ilmu ngersane Allah kang hak subhanahu wa ta'ala. Jadi wong kok aja dipermainkan dengan nafsu, dipermainkan kali setan, ape qurratul aini bisolah mboten saged. Sing iso namung Kanjeng Nabi lan wong-wong pilihan yo iso tapi ijeh kalah kalih Kanjeng Nabi. Wa inna makulna angin pesne ngendika sapa ingsun inna qurrata ainihi sak temene penganteng-antenge mripate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku fi salatihi ing dalam salate Kanjeng Nabi bi suhudihi napa sebab oleh nekseni Kanjeng Nabi jalala masyhudihi ing agunge zat kang den sekseni Kanjeng Nabi wa huwa utawi masyhud iku al haqu Allah kang hak. Jadi Allah Kanjeng Nabi kenapa kok paling seneng pada waktu napa niku salat? Karena pada waktu salat itu Rasulullah musyahadah kepada napa Allah ngono di annahu krana samne Kanjeng Nabi iku kot asyara teman-teman isyarah sapa Kanjeng Nabi ila dalika maring mengkono qurratu ainihi dikolihi kelawan ngendikane Kanjeng Nabi fi sholati dawuh fi sholat walam yakul lan orang ngendika sapa Kanjeng Nabi bi sholati lafal bi sholat idwa krana utawi jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku latakiru ora bungah apa ainuhu mripate Kanjeng Nabi bihuri rabbihi kelawan liyane pangerane Kanjeng Nabi makane ora bi sholat tapi napa bis sholah menggunakan fi orang menggunakan bi. Lah kok nak menggunakan bi koyok-koyok Kanjeng Nabi bunga karo salat ora karo Allah. Maknane bunga Kanjeng Nabi iki karo Allah sebab nekseni Allah cuma nok jero so. Paham? Makane gunakan fi sholah ora bis sholah. Mau nak bis sholah cara pemahamane berarti ayame Kanjeng Nabi kelawan salate ora kelawan Allah. Paham ora? Padahal bunga Kanjeng Nabi niku kelawan Allah, ora kelawan cuma isone ngono nok jerone salat. Paham ora? Wis, napa niku wa minal ghairi lan iku setengah saking liyane Allah as-sholatu utawi salat. Pakai falan khali kaya apa? Takiru bunga apa ainhu mripate Kanjeng Nabi bi ghairi rabbihi kelawan liyane pangerane Kanjeng Nabi. Wa huwa halu ta Kanjeng Nabi aiwal halu tegese utawi tingkah iku annahu samne Kanjeng Nabi ku ya dulu nuduhaken sapa Kanjeng Nabi ala hadal maqami ing atase kilah maqam wa ya utawi hadal maqam iku al martabatu derajat al ula kang awal mimaratibil ihsani kang saking pira-pira derajat ihsan wa ya murulan perintah sapa Kanjeng Nabi man ing wong siwahu kang saliyane Kanjeng Nabi bikolihi kawan ngendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam napa niku jenengane ubud nyembah sapa sira Allah ing Gusti Allah kana kaya-kaya sakne sira iku tarahu ningali sapa sira ing Allah sembalah Allah kan ditakoni kaya malaikat Jibril nyamar dadi wong era sing rambute wireng sing pakaiane putih ihsan niku napa Kanjeng Nabi kamu menyembah kepada Allah seakan-akan kamu melihat Allah nah Allah kok ora nak kowe kok ora iso ngono ya wis merasalah Allah selalu melihat kamu ya sebalah Allah seakan-akan kamu melihat Allah namanya maqam musyahadah kowe nek ora iso ngono merasalah Allah melihat kamu namanya muraqabah selalu merasa diawasi oleh Allah paham wis napa niku ubud nyembah sira Allah Gusti Allah kanaka kaya-kaya sakne sira iku tarahu ningali sapa sira ing Allah wa muhalun lan iku kang muhal
ayyarohu utawi yen toh ningali sapa Kanjeng Nabi ing Allah waya sedulan nekseni sapa Kanjeng Nabi ma'ahu dalam sartane Allah siwahu ing wong liyane Allah siwahu ing liyane Allah napa niku wa minas siwa lan iku saking liyane Allah salatuhu utawi salate Kanjeng Nabi. Makanya Kanjeng Nabi ju'ilat qurratu aini fi shalah ora bis shalah. Sebab nek bis shalah pemahamane Kanjeng Nabi ayeme kelawan salat. Lah salat termasuk liyane mosok Kanjeng Nabi kok senenge karo liyane Allah. Ya ora mungkin. Makane senenge Kanjeng Nabi iki kelawan Allah cuma nang jerone salat. Makane bis salat. Paham? Fayagibu mongko sirna sapa Kanjeng Nabi nafsi saking napa awake Kanjeng Nabi wa khisilan pengerasane Kanjeng Nabi wa an af'alihi lan saking pura-pura tindak lambe Kanjeng Nabi wala ya rohalan ora ningali sapa Kanjeng Nabi lan ora ningali sapa Kanjeng Nabi ing af'al lan ora nekotake sapa Kanjeng Nabi ing af'al sadirotan ingkang metu minhu saking Kanjeng Nabi bal ya balik nekotaken sapa Kanjeng Nabi alfa'ila ing agawe lima napa niku wal agawe laha maring salat wallaha ya ing Gusti Allah. Wis makane Kanjeng Nabi qurratul aini fis shalah. Fa ing kala mongko lamun ngendika sapa qailun wong kang ngucap qad yakunu terkadang ana apa qurratul aini penganteng-antenge mripat iku bisolati kelawan salat. Lho kadang ya ana lho wong ayeme kelawan salat ora kelawan Allah. Ya nek bisolat iku liyane Kanjeng. Nah paham ora? Kadang awakmu ayem-ayeme karo apa? Karo salat, ora karo Allah tapi karo salat. Jadi nek menungso biasa liyane Kanjeng Nabi iso bisolah. Ning Kanjeng Nabi fis salat. Kan ana bedane mau. Napa kok yakunu terkadang ana apa qurratul aini. Napa penganteng-antenge mripat iku bisolati kelawan salat. Di annaha krono sane qurratul ain iku fadlun anugrah minallahi saking Gusti Allah wa barizatun lan kang ngedeng min aini minnatillahi saking kahanane anugrah Gusti Allah taala. Ailali ilatin tegese ora krana ilat suwiji. Wajak luha utawi ndadekaken qurratul ain barizatan ingkang metu min nafsil minati saking kahanane anugrah iku mubalaghotun bangetaken napa niku jenenge wa illa lan lamun ora mubalaghoh ai fala yasihu mongko rasa bahaya mongko utawi qurratul ain iku barizatun kang ngedeng napa minallahi saking Gusti Allah biminatihi kelawan anugrahi Allah lali ilatin ora krana ilas wiji fakaifa mongko kalih kaya apa la yafrahu ora bunga biha kelawan salat fakaifa lan kalih kaya apa la yafrahu ora den bungai apa biha salat fakaifa lan kalih kaya apa la takunu ora ana apa qurratul aini penganteng-antenge mripat iku biha kelawan salat napa niku jenengane napa niku jenengane waqat qala lan teman-teman ngendika sapa Allah Subhanahu wa taala kul ngucap sapa sira bi fadlillahi kelawan fadli Allah wa bi rahmatilan kelawan rahmati Allah wa bidzalika lan kelawan kaya mengkono-mengkono napa bi fadlillahi wa bi rahmatihi fal yafrahu mongko becik bunga sapa kaum fa bidzalika lan iku mengkono qaulu taala isyaratun utawi isyarah ila annahu maring samne kelakuan iku lamania ora ana perkara kang nyegah iku mujud na ayafroha ing jento bunga sapa al insanu menungso bisolati kelawan salat iki bulat sing cara intine nak Kanjeng Nabi qurratul aini fis shalah sebab sing ditingali Kanjeng Nabi kuwi sing dadekke bunga ora salate tapi ningali Allah nang jerone salat ngono bunga Kanjeng Nabi karo salat ya berarti bunga Kanjeng Nabi dengan lainnya karena salat termasuk lainnya Gusti Allah paham saya ya ya ono ayat sing ngandhakake kul bi fadillah ya bi rahmati fal yafrahu becik kaum kae do seneng karo fadli Allah kelawan rahmati Allah padahal salat termasuk rahmati Allah berarti nek ana wong atine seneng kelawan salat nek ndelok ayat iki ya ora kliru lha terus piye lho nek bisolah karo bak kuwi kanggo liyane Kanjeng Nabi aku seneng kelawan salat kena tapi liyane Kanjeng Nabi napa niku jenengane berarti kan nek ndelok ayat kul bi fadlillah bi rahmati fal yafrahu kowe seneng karo fadli Allah seneng karo rahmati Allah berarti kowe nek seneng karo salat notabene salat yo rahmati Allah kowe kena paham ya waya kunulan ana apa qurratu ainihi penganteng-antenge insan iku biya kelawan salat fama utawi apa
iku almani ukang nyegah ming kauni farohihi saking anane bungae Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku biya kelawan salat lho. Nak menungso kena qurratul aini bisolah. Wah aku ki lho atiku seneng ki dengan salat. Nak wong biasa awake dhewe mending ngono kena. Nek nak Kanjeng Nabi ora bisolat tapi bis salat. Bedane ngerti ya? Lho kenapa karo bisolat kok kena? Sebab ndelok ayat kul bi fadlillahi wa bi rahmati falyafrahu. Becik kaum kae seneng karo rahmati Allah, seneng karo fadhole Allah. Termasuk rahmat lan fadhole Allah. So, berarti wong seneng kelawan salat sal tapi kanggo liyane Kanjeng Nabi. Paham? Faklam mongko ngerti sapa sira murattabun utawi lafal faklam iku kang den urut-urutaken alama ing atase barang takut dama kang wis dadi dingin apa mak wa tema takut dama iku kaulu ngendikane musonep fa ing kola ko ilun dawuh fa ing kola mongko lamun ngucap sapa ko ilun mung kang ngucap wabi bak dinusahi lan iku lem setengah pira-pira tuladene kitab matan hatku qolihi utawi buang ngendikane musonep fa ing kola ko ilun rupane dawuh fa ing kola ko ilun. Jadi dalam satu nuskhoh ono kata-kata fa ing kola ko ilun si dalam kurung kae. Dalam nuskhoh yang lain tidak ada fayuh taju mongko den butuhi apa ila takririha maring ngira-ngiraaken kalimah fa ing kola ko ilun. Jadi nuskhoh sing ora ono kata-kata fa ing kola ko ilun itu dikira-kirakan wa turuti balan den urut-urutaken apa jawabun jawab alaiha ing atase kalimah fa ing kola ko ilun. Kanahu kaya-kaya musonep iku kola ngendika sapa musonep ing kila lamun den ucapaken apa dalika mengkono-mengkono yakunu ila akhirih apa dalika mengkono-mengkono yakunu ila akhirih kulo sing dalam kurung golek nomu yakunu ila akhirih napa niku jenengane yakunu ila akhirih napa niku jenengane yakunu ila akhirih wis kan pakai apa napa niku biak kot kola nyono kola ko ilun ing digolekana fa ing kola ko ilun kot yakunu ki lho sangka dhuwur ciro 6 baris kot yakunu ila akhiri wis napa niku jenengane kaanahu kaya-kaya sane musonep iku kola ngendika sapa musonep ing kila lamun den ucapaken apa dalika mengkono-mengkono napa niku kot yakunu ila akhirih alaiha kaanahu kola ing kila lamun den ucapaken apa dalika mengkono-mengkono napa niku kot yakunu ila akhirih napa niku faklam mongko ngerti sapa sira anal ayata ing sakne ayat napa niku napa fabi napa kalau mau kul bi fadillah bi rahmati fa bidzalika falyaf rohu ayat kuwi napa iku kot maat teman-teman isyarah apa ayat ay asyarat tegese isyarah apa ayat isyaratan kelawan isyarah khofiatan kang samar ila jawabi maring jawaban intadab baro langun angen-angen sapa niku jenengane man sirrul khitabi ing rahasiane omongan wa huwa sirrul khitab iku al makniyu kang iku al makna ala diyakhfa kang samar apa makna ala kathirin ing atase wong akeh minanasi kang saking menungso. Sebenarnya dengan ngendikane Allah tadi itu sudah ada jawabannya tapi sangat rumit ya wong rata-rata ora paham karena samar id qala krono ngendika sapa Allah taala fabidzalika kelawan lafal fabidalika mongko kelawan fadlillahi wa rahmatihi fal yafrahu mongko becik bunga sapa umat ail ummatu tegesi umat wa makola lan ngendika sapa orang ngendika sapa Allah fabidalika mongko kelawan mengkono-mengkono fadl lan rahmat fadlillahi wa rahmatihi fafrah mongko bunga sapa sira ya Muhammad he Muhammad. Jadi dulu ayat kemo kang fabidalika fal yafrahu era kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu kowe iki bunga karo fadhole Allah karo rahmati Allah becik bunga sapa umat ki sapa saliyane Kanjeng makane liyane Kanjeng Nabi iso bunga kelawan karena salat termasuk rahmati Gusti nek nak kanggone Kanjeng Nabi mboten saged sebab nak Kanjeng Nabi kok bunga kelawan salat berarti bunga kelawan liyane Gusti Allah. Gampangane nak bisolah ki kanggo Kanjeng Nabi, nak bisolah kanggo liyane Kanjeng Nabi. Paham? Wis, kul ngucapo sira Muhammad lahum maring umat, fal yaf utawa kaum, fal yafrahu mongko becik bunga sapa kaum bil isani kelawan gawe bagus wa tawadul lan anugrah. Wal yakun lan becik ana apa farahu ka bunga sira, anta yo sira kubil mutafadili kelawan dat kang paring anugrah. Wa huwa uti al mutafadil iku Allahu taala Gusti Allah taala. Ya Muhammad kalau umat-umatmu kayak nak bunga karo
fadhole Allah ya ben ning awakmu aja bunga karo fadhole nek awakmu bunga karo sing aweh fadhol rupane Gusti Allah. Makanya nek umat Muhammad kena bunga kelawan salat karena salat termasuk fadhole. Nak Kanjeng Nabi bungae ora kelawan salat sebab salat termasuk liyane tapi kelawan dat sing gawe rupane Gusti Allah ngono. Wa huwa al mutafaddil iku Allah taala Gusti Allah taala. Kama kala kaya oleh ngendika sapa Allah taala bil ayatil ukhra ilm ayat kang meneh. Kul ngucapo sapa sira Allah ing lafal Allah utawi Allah iku nurunake Quran. Maknahu te maknane Allah al mutabiqiyu kang bangsa metuki iku kul ngucapo sapa sira Muhammad Allah te Allah iku anjalahu nurunaken sapa Allah ing Quran ayil Quran tegese Quran wa maknahu te maknane kulillah al isyariyu kang bangsa isyarat al muradu iku al muradu kang den karepaken guna ilm al muradiyu al isyariyu kang bangsa isyarah al muradiyu kang bangsa den karepaken guna ilm kene panggonan iku kul ngucapo sapa sira Allah ing Gusti Allah napa kul ngucapo ay ifrah tegese bunga sapa sira bi kelawan Allah labi horihi ora kelawan liyane Gusti Allah. Jadi nek kanggo Kanjeng Nabi bungae ora kelawan liyane Allah, tapi kelawan Gusti Allah. Makane Kanjeng Nabi wajilat qurratu aini fis sholat bungae Kanjeng Nabi niku kelawan musyahadah teng Gusti Allah, tapi nek jerone salat sumadarhum nuli ngejarno sapa sira ing kufar fi khodihim ing dalem mancing guneme kufar yal abuna khale padha dolanan sapa kufar wa huwa fi khodihim iku farahum bungai kufar biwirillahi kelawan liyane Allah subhanahu wa ta'ala wa yukhodulan din alap min dalika saking mengkono sumadarhum napa niku jenengane apa anna qurratal aini sak temene penganteng-antenge mripat sing dimaksud penganteng-antenge mripat ya apa banget senenge iku kota kunu terkadang ana apa qurratul ain iku binafsi salati kelawan kahanane salat lil ilati krono ilat asabiqati kang dingin lakin dalika lakin napa niku lakin nadalika tetapi kota kuno tetapi ini mengkono kota kuno iku lihori kedue liyane Kanjeng bilalahu ora kedue jeng Nabi gak nak juilat qurratul aini bisolat dedekke seneng kelawan salat kuwi yo iso tapi kanggo liyane Kanjeng Nabi lalahu ora kedue jeng Nabi fa inna qurrata ainihi mongko satemene penganteng-antenge mripate Kanjeng Nabi iku inama takunu angin pesne ana apa qurratu ainihi iku bi musyahadati mahbubihi kelawan laksani ing dat kang den senengi Kanjeng Nabi wa ghairuhu utawi liyane Kanjeng Nabi iku yusarikuhu nyekutani apa ghair ing Kanjeng Nabi bidalika ing dalem mengkono-mengkono musyahadah ala hasabi maqamihi ing atase milang-milang maqame ghair kama kaya dene keterangan marra kang wis liwat apa ma warot wakola wis sithik wakola lan ngendika sapa Ibnu Athaillah sapa musonep radhiyallahu anhu mimma napa kataba bihi li ba'di ikhwanihi mimma saking barang kataba kang nulis napa niku sapa musonep bihi kelawan ma li ba'di ikhwanihi maring setengah pira-pira dulur lanange musonep napa niku kala napa mimma nek digawe terkep iku setengah saking lafal kataba kang nulis sapa musonep bihi kelawan ma li ba'di ikhwanihi maring setengah pira-pira dulure musonep anasu utawi dawuh anas. Jadi nak hubunge karo mimaku kataba kuwi terkite mubtada muakhir. Nak hubunge karo kola anas dadi maf'ul napa maf'ul bih utawa maqulul kaul. Kola ngendika sapa musannaf radhiyallahu anhu. Anasu ing lafal anasu ngono ya kena. Anasu paham maksudnya ya? Anasu te menungso fi khali burudil minani ilm tingkah tumekane pira-pira nikmat ini ami tegese pira-pira nikmat alaihim ing atase napa niku nas minallahi taala saking Allah taala iku ala salah setiak samin ing atase telu pira-pira dunduman. Jadi wong sing entuk nikmat saking Allah kuwi ana telu macam. Apa rupane? Farihun. Nambu gawe badal yo farihin. Rupane napa siji wong kang bungah bil minani kelawan pira-pira nikmat lamin khaisu muhdiya ora saking arah dat kang paring nikmat ora saking arah utawi dat kang paring nikmat wa munsiuha lan dat kang nyukulaken nikmat wa huwa utawi muhdiha wa munsiuha iku Allah Gusti Allah lakin parahu tetapi utawi bungai farihun farihin kuwi iku biwujudi
Lafale apa Kang? Biwujudi mem mem ngain min biwujudi mut'atihi. Ngono ya. Kelawan wujude napa niku nikmate Allah. Bener, mut'atihi ya. Apa ni'amihi? Mem tak ngain tak ha. Napa biwujudi mut'atihi kelawan wujude napa niku nikmate Allah fiha ing dalem napa niku jenengane minan bisa babi tamatuhi ka biwujudi mut'atihi kelawan wujud napa ngalap sukane farihin fiha ngono wae farihin fiha ing dalem napa niku minan bisa babi tamatuhi tegese kelawan sebab ngalap sukane napa niku farihin wa qadu iwatorihi lan nekane ing hajate farihin waneli hurudihi lan merkoleh sejane farihin biha kelawan minan fahada mongko telah farihin iku minal ghafilina setengah saking pira-pira wong kang lali. Jadi sing nomor siji wong kapan entuk nikmat bunga karo nikmat ki mau lali kalih Gusti Allah. Panene apik, panen lombok. Bunga ya karo panen lombok mau, bunga karo nikmate. Lali kalih Gusti sebab nak panene apik iso duwe duit akeh, nak didol iso tuku mobil atine seneng sak piturute. Jadi senenge karo nikmat ora kalih Allah. Paham mboten? Wis sabihun napa niku jenengane sabihun Kang kemu ngene wae Kang ya, diwaca Rafa'atis apa-apa wis. Sing nak dadi badal ya diwaca farihin asine. Farihun utawi salah satu aksam iku siji wong kang bungah. Geterke mono ya ora apa-apa, padha kenane. Napa sabihun kang den serupaaken bil bahaimi kelawan pira-pira raja kaya. Alladzina rupane wong akeh yakuluna kang padha mangan sapa alladzina wa yasrabuna lan padha ngombe sapa alladzina ghafilina la khali pira-pira kang lali sapa alladzina an maulahum ando saking bendarane alladzina tuh. Jadi tak kapan ana wong sing nomor siji nek entuk nikmati Allah. Wonge kok bungah kelawan nikmate kala wau lali kalih Allah. Berarti kaya kewan. Isane mung mangan, isane ngombe lali kalih Gusti Allah. Yasduku meneri alaihi ing atase farihun. Apa qalu ta'ala ngendikane Allah taala hatta ida farihu hingga tetkalane bungah sapa kaum bima kelawan barang utu kang den paringi sapa kaum ing mak akhudna mongko natrapi sapa ingsun ing kaum bahdatan khali kang dadak yakni ngarepaken sapa musonep nah anahu ing samne kelakuan iku rubama kana terkadang ana apa lapale kang tawarudu pak tak ana tae ora tak wawu alif ro dal nah nggonku dal sik terus ro sing bener nggonmu rubama kana terkadang ana apa tawaruduni ami tumpat-tumpane napa niku jenengane tekan-tekanane nggih apa tawaruduni ami tekan-tekane napa niku pira-pira nikmat iku istidrodan penglulu minallahi saking Gusti Allah. Jadi kadang nikmat saking Allah ki penglulu. Kulama utia kapan-kapan den paringi sapa syahsu sapa man nikmatan ing nikmat suci istiada mongko tambah-tambah sapa man apane ghaflatan laline walam yaskuri lan ora syukur sapa man al maula ing Allah kang dadi bendoro alaiha ora nyukuri alih ngatasi nikmat. Jadi ku istidro nek dikai nikmat malang tambah laline kalih Gusti Allah hatta yakhudahu hingga natrapi sapa Allah ing man akhda azizin kelawan koyok ngalape dat kang mulya muktadirin kang kuwasa. Jadi wong entuk nikmat itu ada 3 macam. Si satu bungah kelawan nikmatnya tadi tidak dengan Allah. Lah orang semacam itu koyok kewan mangan ngombe lali kali Gusti Allah. Sing nomor loro napa niku jenengane bungah karo nikmat karena dia diberi oleh Allah dan seterusnya. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Ar-Rahmanur Rahim. Alhamdulillah. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim.